Selamat berjumpa lagi lur dalam konten videoku makan. Kali ini saya mau membuat tumis okra. Nah ini lur, okra ini bentuknya meh koyok lombok ya. Jadi okra itu mirip lombok gede juga mirip gambas lur ya. Nah ini lur, modeling ini lur. Lah tumis okra ini lur, untuk manfaatnya sebagai berikut. Manfaat tumis okra utawa sayur okra ini lur, manfaatnya diantaranya adalah ya, mengandung serat ya lur ya, juga bisa untuk antioksidan, juga mengandung vitamin A, vitamin C, dan folat yang bermanfaat utamanya untuk mengontrol gula darah, menurunkan kolesterol, dan meningkatkan kesehatan pencernaan. Sebabnya sayur okra ini lur, lunyu lur, enek lendire ya. Nah sayur ini sangat baik untuk ibu hamil karena asam folatnya, serta membantu kesehatan jantung dengan mengurangi resiko stroke dan menjaga kenyalan kulit. Nah, di kulit iso kenyal-kenyal. Iso kenceng maneh, Lur. Ya ngene iku lho, Lur. Sebenarnya tanaman opo ae ngono manfaate, cuma kadang kita itu kadang ngerti. Nah, okra ini manfaatnya seperti yang saya sampaikan itu, Lur. Ya Lur ya. Sekarang tak tutupne lek ku ngirisi dhisik, Lur. Iki bar tak irisi engko tak umbah. Utawa diumbah dhisik atau dicuci dulu, kita irisi juga boleh, wis terserah panjenengan. Lah ini saya irisi dulu, setelah itu akan saya umbah, mau saya buat tumis ya. Okra ini bisa dibikin tumis, juga bisa dibikin kulupan. Tegese piye? Okra dikukus tok utawa digodhog tok, jur diparingi sambel atau dikasih sambel, itu aja sudah enak lur. Cuma ingat lur, okra ini lunyu lur, nek nyekel ndak tenanan merucut. Karena okra ini ada lendirnya lur. Dadi nek nyekel kudu ngati-ngati, gak ngono iso kepreset lunyu mlayu-mlayu okrane. Ya wis lur, tak tutup ning ngirisi iki sik. Wis okra tak umbahi sik lur ya. Nah, cukup tak umbah nek bangune banyu mili ngono wis beres lur. Ora arek ngene ukur-ukur, diucek-ucek. Wis ingine resik lur. Iki okra iki ana jerone iki ana isine meh kaya lombok gede lur ya. Terus saiki tak tambahi bumbu lur, tak umbasi tapi ana bumbune lur. Ya, bumbune aku mek gur iki rek. Bumbune cuma lombok ya, cabe, brambang sama bawang. Bawangnya saya ndak suka banyak, sithik wae ben tak sengak lur. Ngene iki bare tak opiok-opiok kene iki lur, wong jenenge wong lanang lur, wis gak usah angel-angel masak iku. Bar dumbah mari ngene tak irisi ngono tok ae beres wis. Nah, ngene beres lur. Bumbune iki lho lur ya. Di mek gur iki tok lur, deloken. Muga-muga kowe enak ana lombok ya to. Diwari lombok cilik terus ana bawang sitok wae ben ndak sengak. Terus ana brambang secukupnya saja. Tak tambahi meneh ana mrica bubuk iki jenenge ladaku. Ndak usah ngerus mricane engko. Tambahi nek penyedap rasa Masako ya toh, pakai roico boleh, Maggi boleh, sasa boleh, terserah panjenengan. Itu jangan lupa lur, lek duwe lur tambah ono saus tiram ya lur ya. Ono saus tiram. Nah, ini saus tiram ini. Ya setoke jen rada enak ngono lho lur tok-toke. Tapi enak lur, tenan iki ndak enak enak tenan. Lek duwe lur kecap asin iki lur ya, duwe kecap asin dadi ku ndak usah nambah uyah akeh-akeh wis. Tapi iki wis asin, iki kebetulan kecap sawi asin lur. Wis iki aku duwe iku iki tok wis lur, beres wis. Lah mari iki lur, wis gak angel-angel ya. Iki gak usah digerus wis, wong jenenge wong lanang masak iku wis gak usah ribet-ribet lur. Wong lanang wis ndak usah kakan macem wis, pokok dirisi ngono wis beres, dadi ndak usah diulek-ulek. Dirisi ngene iki karo lading rodok ketul. Iki ladingku ku mang ndak tak ungkal, dadi lek tak ngirisi mentelot-mentelot ngono. Nggih ngiris lombok lho mentelot-mentelot rek.
Wis buah wis pokoke iso dadi lombok rajangan ngono ae wis beres. Tak tutuk res Lur. Lah iki masuk berambangi ya tak irisi sisan. Ya, jadi berambangnya juga saya irisi begini mencolot. Berambangnya kadung kambon apa ki emang okra male lunyu mencolot sisan. Bawangnya ya tak irisi. Wis ngene ae wis, gak usah digerus gak apa-apa. Wong lanang nek masak ngene iki golek sing cepet, golek sing simpel wis gak angel-angel. Wis beres. Nah, dadi rek, wo iki mari ngene gari tak gongso, totoke kaya wong pinter masak digongso sik ning wajan. Wajane tak cepakne Lur, wis beres. Wajan dicepakke, dipanasi dhisik ya to. Sakwise dipanasi tak cemplungi banyu kok banyu apa jenenge? Tak cemplungi lengo. Lengo mari tak goreng tahu wis bano iki pengiritan rek. Ya maklum rek ya mohon dimaklumi. Kontene wong melas ya ngene iki wis bano wis. Terus aja lali Lur, digongso cemplungke mang sing lombok sing diirisi lombok berambah bawange digongso sik cemplungke wajan plung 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 lah wis beres. Tuh sreng cek matenge rata, ambune sampe nyogro irung ngono lho. Lek wis ngene Lur ya, lek wis ngene iki aja lali Lur. Mari dorak-arik ngene iki wis bener-bener ambune gondo arum ya ta. Mari iki genti dicemplungke sayure komang Lur, yaiku sayur okra. Sayur okra iku ya gambar. Saya tak cepakne Lur wis tak cemplungne wis gak kesuwen iki nek selak tak ngilawuh. Ya maklum Lur. Plung ya mlebu wajan sayur okrane. Nah, lek sing ngene iki baru tuh diorak-arik Lur. Ya. Nah, diorak-arik kene bumbune cek rata. Ya toh. Diorak-arik terus mari ngono ditambahi neh Lur. Tambahi wis tak gondelane Lur. Iku lek diorak-arik gak digondeli mencolot. Berbagai wajan ku sak cuplik iki jenenge masak oseng-oseng atau tumis pakai wajan mini yang ini iki, miniatur wajane. Jadi sing miniatur gak mek gur mobil-mobilan Lur, iki masih wajan miniatur barang. Gak apa-apa pokok kena tinggal masak. Wis iso mateng kena dipangan wis beres. Iki ganjel weteng iki Lur ya. Sayur okra iki kebangetan to okra iki. Sik ya okra tak tutupi sik kra. Ben untuk cepet mateng ra. Lah tak tutupi ngene okrane ben ndak mlayu Lur. Wis beres. Hari iki tak bukakane Lur. Nah, mek gur nggih nyepetne mateng Jawaku. Nah, kita buka ya toh. Terus tak tambahi banyu sithik. Mergone ukurane ndak patek gelem banyu Lur. Nek metu lendire ta peno. Lah wis ditambah banyu diosreng-osreng maneh Lur. Iso mateng rata. Wis aja lali Lur tutupi maneh Lur sik cepet mateng. Iku mangkan samarku lek kegosongen rek. Nah, lek ngono kuwi dibuka maneh karo digondeli karo apa gombal ndak panas. Sebabe engko lek gak tak gondeli wajanku selak dolan rek mlayu. Sebabe wajane cilik. Dadi lek digawe iku iso mesret-mesret megal-megol ndak karo-karuan. Nah, iki lho Lur. Buktine sayur okra ngene iki lho, delok. Nah, iki tak tambahi Lur ya. Sik tak tambahi apa ya? Oh, masakku lek, heeh, lali aku. Tak jepene masakku pure-pure sak cukupnya saja. Sebabnya masakku iki rasane asin Lur. Ojo lali maneh Lur, mek rada sedep tambahi ladaku wae mrica wis. Muga-muga sama ndak gebres Lur ya. Tak wae mrica bubuk muga-muga sama ndak gebres. Terus mari ngono rek tambahin neh iki wis saus tiram rek. Lho lali rek. Gurung tak ketok bolongane sik lak gak iso metu iku tak ketok sik Lur. Saus tirame lari kuncupe iku kan lari gurung tak iris. Nah saiki wis tak iris baru Lur ate tak crutne. Nah wis ngene sak cukupe wae ora usah kakeh. Sebabe sayure ya mung saithik ya toh. Nah, terus tambahi maneh Lur, wis kaya wong tenan iki, tambahi sawi asin. Mulane ora usah duwe garam iki wis asin wis bahno wis. Nek sampean gak duwe
Sawi asin ya tambahno garam lek kurang asin. Ya, tapi masakku memang wis asin. Aja lali lur, dobrak-abrik ngene nah lur. Dadi ora arek ngene iki sampai betul-betul rata. Dadi engko lek dimaem iki ndak mentah lur ya. Nah, ora arek ngene iki karo digondeli wajane ben ndak megal-megol iki lur ya. Wis iki dadi lur, marine garing jepine kancane neh lur. Ya iku kancane jenenge sego. Lah iki lho lur, ngiler ini iki lho lur. Kok ngiler kok berlendir lah iki lho lur. Dadi sayur okra iku ana lendire lur, hati-hati lek mangan lunyu. Dadi lek mangan sayur okra sampean kudu gondelan sing kroso, sampean kepreset. Tak tilikane sik lur. Jajal tak tilikane sik. Ate ceblok sik. Tenan lur. Rasane lunyu-lunyu piye ning untu. Kula sampean mami ya lur, aja lali untune digondeli ben tak kepreset. Jebar sayur okra iku licin lur, ana lendire, dadi lunyu. Lah sampean gak ngati-ngati, untune kepreset. Sik lur tak jare sik iki atine njipit sego lur aku. Sayur okra, okra. Sik lur iki aku njipit sego lur. Oh lari tak tambah gula lur, sik engko cek rada legi. Nah, jane gulane lek iso gula kambil lho, lek enek lek gak ono gula kambil gak apa-apa wis ono wis masih gula pasir teko tebu iku ya. Gak apa-apa wis gula tebu itu ora arek neh lho wis. Aduh wis pokok rasane wis punjul ndak karu-karuan. Iki rasane punjul ndak karu-karuan. Tenan sampean jajal lho ya, iling-ilingen nek ngomong lunyu sayure iki, licin. Sampean gak ngati-ngati untune iso kepreset-preset sebab saking lunyune rek. Ana lendire ngono lho lur. Wis iki sik lur, enteni dulu aku tak njipit sego dhisik lur ya. Tak njipit sego muga-muga sego kuwi jik. Kadang aku jangane mateng segone gak ono, berase dadak tempur dhisik. melas wis pokoke sembuh wis uripku. Wis penting paringi seger waras sehat ngono wae lur ya. Situ paringi sik iso ngono wis bersyukur marang pangarsane palasase Gusti lur ya. Sik lur, ya tak jepekne sego sak piring ngene wis beres. Arepe uji coba makan sayur okra, tumis okra. Wis ngene beres lur. Iki segone sakmene cukup ya lur ya. Segone sakne cukup, terus tambahkan sayur okra yang sudah ditumis ini. Diambil dengan sotel siji. Loro wis beres lur. Mari loro telu. Ngene lur, ini lur, sayurku wis dadi lur, wis mateng. Monggo lur ditiliki sayur lunyune iki lur, iki kan sayur lunyu lek ngarani. Jangan sampai kepreset lur ya. Marilah kita makan bersama-sama lur, kita coba lur. Ayo lur ditilik lur. Ini rasanya hampir seperti gambas atau gludru lur ya. Cuma itu ono lendire ya. Jadi ada lendirnya ini. Tapi lek dipangan iki anu lur. Rasane lunyu-lunyu piye ngono. Enggak lendire lur. Apa lumayan. Kayak pencernaan ini enak marian. Lunyu. Ya wes lur ya. Untuk konten videoku makan kali ini sampai di sini dulu. Saya tak menikmati sayur okra ini lur ya. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan atau kurang pas, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di konten yang berikutnya. Mantap lur.